Ayo mama tuan rumah. Kangge, mama Saleh. Kangge, Yayi Tarsina. Aro grup klasik putra Rahayu. Wong ayu pujaan kakang ngendi kapan pasti ngenteni iya kakang sing percaya kakangku wani disembah ning seno kakange sedengah jiwa walaupun janjine bohong gak kan. Ayo, ayo satu warabah. Kula makmokan, ya dibohong itu. Kula makmokan, ya bareng bukti. Waduh, waduh, seracet lagi temenan. Kangge Mama Saleh, Mama Tarsina. Bohongan iya kakak cinta nek neng Bang Saleh pasti kemenang kulama percaya kanggo Mama Saleh kak kulakan waspada janji wani di sini.